Mungsuh pakdheku perot-perot raimu. Nyuwun foto kula. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Nyuwun foto kula. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Matur nuwun. Ajeng kula pasang teng wa. Wa apa? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane lho. Wa. Wa apa? Nyaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo, wonten gambare telepon wa. WA. Ning kula pancen muni WA kok angil. Aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor panu ganti gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor panu ganti gobomu sitok sumbari kari dhewe mau aku Baladewa. Hubungane apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong rasane kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah silak. Ora usah kumbi. Pancen kowe satriya digdaya, kowe berita digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora usah dadak silak, ora usah dadak kumbi ayo. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya Mas. Astagfirullah. Kowe sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu aku nek nganti kalah, aku nyembah karo kowe 20 tahun tak kandhani. Iya ning iki. Yen ora ya ora, kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya Mas. Astagfirullah. Kowe sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu aku nek nganti kalah, aku nyembah karo kowe 20 tahun tak kandhani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane iki ya trewek kowe. Manusa jajaran. Ati karo apa kowe? Kowe njaluk. Nek ora tak ngono ki ra ilang glelengmu kowe. Kapokmu kapan kowe? Mungsuh pakdheku perot-perot raimu. Rayoli binatang mani jajalan iblis langat. Baladewa disumbari. Selagine Senopati sing digdaya sekti alintang jaya ning perang kaya ora wani nyumbari Baladewa kok kowe nyumbari Baladewa ki diapurmu kaya wah. Rupane kaya ngono kok nyumbari Baladewa ora. Alah. Mutar kowe. Mutar kowe. Mesake ora dirasa kamanungsan. Matur nuwun Raden. Yo. Kowe wong tunggul Malaya. Leres. Napa kowe?
duka. Enten napa-napa kok diajar kok ulane. Mergane ngopo? Ora perang. Perang karo sapa? Perang kali Raden Senyaki, Raden Nontarjo, Raden Gajeng Kaca kula. Kula undurke kok terus enten wong nesu. Duka sinten nika wau boleh dawa napa sinten? Baladewa. Enten boleh dawa kok radio praseke. Matal-matal. Kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Nang Werkudara. Raden Werkudara sing kaloka konjang menika. Iya. Nih. Tunggu HP kok mana? HP. Nyuwun foto kula. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Matur nuwun. Ajeng kula pasang teng wa. Wa apa? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane lho. Wa. Wa apa? Zaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo, wonten gambare telepon. Wa. WA. Ning kula pancen muni WA kok angil. Gayeng men. Temu penggemar. Werkudara kok ketemu penggemar. Kowe iki satriya kok omongane cacamu kaya Petruk. Wonten ingkang kagungan dalem menika Paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Taunana windanana kula mboten badhe wantun angrumiyini medhar pangandikan wonten madyaning Datulaya Negari ing Ngamarta. Kresna kakangku. Werkudara piye? Nadyan dikaya ngapa? Nanging Kresna kakangku tinemu werda. Dara, nadyan pun Kakang tinemu werda, nanging pun Kakang ora duwe Purbawasesa sakmutuhe tumrap negara Ngamarta. Mula pun Kakang wedi yen to nampa pidana saka Yai Prabu Darma Kusuma. Sinengga pun Kakang kuwi Nalendra saka liyan praja, nanging panguwasaku kok ngungkuli marang Nalendra ing Ngamarta kuwi ora prayoga. Bener, tumrap aku bener, Yai Prabu Ndarawati. Dadi pun Kakang lawan Yai Prabu Kresna kuwi ana negara Ngamarta kuwi tamu. Yen sing duwe omah durung nimbali utawa durung paring pangandikan, ora kena aku karo Yai Kresna kuwi cemongol-congol ana ing Datulaya negara Ngamarta. Wah. Yen pancen kaya ngono. Barep kakangku, Werkudara kepiye? Mara Gage ngendika, apa ingkang dumadya ning Praja Ngamarta? Koko Prabu estunipun sampun lingsem manggen kula badhe munjuk atur. Liripun kados pundi dene Paduka Yai Prabu paring dawuh mekaten. Inggih. Krana wangsul wangsul pendak-pendak kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dados lereking pirembagan boten sanes kejawi namung kadang Paduka panengah inggih pun Arjuna, inggih pun Janaka. Lho. Kadang kula Yai Arjuna wonten menapa? Koko Prabu wonten ing pamiwahan utawi pasiwakan menika boten ketingal sowanipun Yayi Janaka. Monggo miturut aturipun Dimas Werkudara sampun wonten meh tigang candra etang engga klengganingga dinten sak mangke menika Yayi Arjuna nilar kasatyan Madukara. Monggo boten wonten baban ingkang mangandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Mila anggen kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati sak mangke menika mugi keparenga enggalih hambebantu dhateng bot repotipun punta sakadang. Sumados sak mangke Pandhawa boten gotang, Arjuna keparenga
Sakmangke timbul utawi kondur wonten Praja Ngamarta Kaka Prabu Ndarawati ing Kresna sinayeng manggelung mintonaken diwikramanira kang mitirane ngastoane ngasto dereng ngantos paripurna sami Balwacana ingkang katingal hunyang madya padha nggih Sang Hyang Pikulun Kanika Resi ya Sang Kanika putra karya kaget Sang Hyang para Pandhawa. Pandhawa mbya gumulung mangung siring santa Kurawa kambah unggih sira katite merut layut sagung praratu sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana pukul boten kanthi kanyana-nyana paduka Hyang Pikulun Kanika putra tedhak wonten ing negari Ngamarta kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Puntadewa ulun tampa karya Bombong Tyas ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya Darma Kusuma. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kresna ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Narayana. Inggih pukulun kula pundi jimat paripe. Ndrodo kakeku aku ngaturake sembahku. Werkudara ulun tampa karya Bombong Tyas ulun pangestu ulun tampanana ya Bratasena. Yo. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, la iki Baladewa barang malah ning Ngamarta. Inggih. Sampun sawetawis nderekaken dhateng kadang kula Yai Prabu Ndawaraka. Ayo ya syukur. Pangestu ulun tampanana ya Baladewa kula pundi jimat paripe. Wonten paridamel menapa pukulun dene paduka kepareng tedhak wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna pukulun kula nedya cumadung dawuh. Ngene ya Puntadewa. Ulun ngerti apa to kang dadi duh kita ninggale kita dene kita nganakake pasewakan ana ing jroning negara Ngamarta. Nganti ngrawuhake kadang kita ya kuwi si Kresna. Ora mokal jalaran Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa mula yen ana abang biruning lelakon ning para Pandhawa kuwi mung gumantung marang Nata Ndarawati. Dina samangka Kresna wis sowan ning Praja Ngamarta. Lan wis nampa pangandikaning Putu Prabu Puntadewa dene ribeting para Pandhawa merga pokale si Janaka ing pendak-pendak ninggal kasatriyan Madukara, pendak-pendak ninggal karang kewajibane negara Ngamarta. Kasinggihan mekaten pukulun. Malah kepasang yugya kantujuing inu. Dene paduka pukulun kepareng nawuh wonten negari Ngamarta. Paduka tartemtu mangertosi wonten pundi dunungipun kadang kula Yai Arjuna ingkang sampun tigang candra sakmangke menika ninggal negari Ngamarta. Ya, yen pancen kita nyuwun kalian panjenengan ulun supaya ulun blabari sarta buka pepadi iki ulun buka. Inggih pukulun. Menapa wonten gandeng cenengipun kalian kadang kula Janaka? Ana gandeng cenenge kelawan kadangmu Janaka. Lan sadurunge ulun meneh ngerti menyang endi dununge si Janaka luwih dhisik, kowe padha ngerti ya. Yen ta wektu dina iki ulun wis ora dadi dewa. Lho. Sampun boten dados dewa. Lho, mangkrimin pukulun menika rak Jawata ta? Iya. Keng menapa paring mangandika kados mekaten? Nah wontenan kok wis di ACC. Wis dipecat karo Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata wis ora dadi dewa. Wah.
Yen rada akeh kowe wis ora dadi dewa terus arep dadi apa? Ae sembuh engko gampang. Sing baku lho nek ora dadi dewa. Sebabe apa? Lah perkara sebabe iki mengko aku tak crita luwih dhisik. Ya ibu kula parang Barono. Wonten menapa Tripaduka sampun boten dados dewa menika lajeng nuwun sewu dados napa? Ae sik tak sik kowe aja ngono kuwi sik. Kula ditundung merga ora sak rembug karo Adi Pramesti Bathara Guru. Lah iki ngene, tak kandhani ya, sejatine yen kita bingung apa to sababe Janaka lunga iki, Janaka lunga ora kok ropian nuruti pribadining Janaka dhewe iki ora. Ora nuruti karo kesenengane Janaka kuwi ora. Ning Janaka kae pancen satriya sing nglono, tegese pendak-pendak kuwi ora tau betah mapan ana ing kasatriyan, mesti lunga saka Madukara. Lungane Arjuna mesti nglakoni Tapabrata, nglakoni prihatin. Mula nganti ana tetembungan payo katemping Samirana kenya jinatu krama. Karo apa jenenge iki? Baladewa apa kae? Wah, kula supe. Ya wis. Lali ya wis ora dadak-dadak pokoke loro kuwi, loro. Iya. Janaka kuwi mula ora nganti betah mapan ana ing kasatriyan Madukara. Ha dina iki lungane Janaka kuwi teteki semedi ana ing tengahing samudra, ana ing lengkahing Gunung Himawan. Apa to sababe Janaka nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra? Merga Janaka iki wis nampa wahyu Nalendra. Kresna kelingan ora nalika ana lelakon Wayu Purbajati biyen kelingan ora? Inggih kemutan Bu Kulun. Kita entuk wahyu apa? Kula pikantuk wahyu patih reksakaning rat. Baladewa entuk apa? Ih, kula entuk yuwanane rat wahyu wadat. Lah, sing entuk wahyu ratu utawa wahyu Nalendra kuwi Janaka baboning ratu Siwara Sembadra mura ora aneh. Nek Janaka tumuli dhaup karo Siwara Sembadra. Dasare wis entuk wahyu Nalendra karo wahyu ratu utawa baboning Nalendra. Ya mung Janaka yang besok bakal bisa nurunake sejarahing Nalendra ana ing Nusa Jawa. Ngono. Jangkeping Purbajati kuwi janjane ana ya kuwi wahyu lananging jagat alan wahyu purbaning rat. Syarate kudu mangambang tapa ning tengahing samudra. Lah iki Janaka lagi tapa ning tengahing samudra. Adi Pramesti Bathara Guru sak tenane bakal maringi wahyu lananging jagat marang si Janaka. Ning dumadakan sowane Bathari Durga wis ora aneh meneh Durga mesti dibelani karo anake si Dewa Srani. Lah tenan. Adi Guru Malik tinggal Adi Guru mbelani Dewa Srani murungke nggone maringi wahyu karo si Janaka. Malah dina sadina samengko kabar sing tak tuku Dewa Srani dibantu karo Adi Pramesti Bathara Guru bakal mateni Janaka. Blas karet. Gugu karepe dhewe menunggu antanan. Kok berhenti. Werkudara. Iya. Kakangmu ae tututono. Tak teruske ya nek cerita ya. Iya. Iki mau apa kok mak gedebuk-gedebuk. Pukulan mboten mrene. Kula iki nek cerita karo ler-lerane. Dadi Mbaya Pati ngerti. Lah, kan mula kang saka kuwi yen to kita ora gembelani karo si Janaka, Janaka mesti tekaning pati merga Dewa Srani dibantu karo Hyang Pirun Jagadgiri Pratingkah. Sapa to sing bakal iso ngungkuli kekuataning Sang Hyang Jagadgirinata? Kresna aja meneng wae. Iki dadi tanggung jawab kita nek ngestaken dawuh Yayi Lantri mlebet wonten ing Kedaton Negari Ngamarta. Kula ing badhe nimbali para putra sumados samangke jejagihan pun ingkang rayipun Arjuna Koko Prabu kula semanggaken ngawontenanipun kadang kula panengah Koko Prabu. Werkudara iki. Yo. Kono kene. Kowe nesu karo sapa? Karo Hyang Pirun Bathara Guru, karo Dewa Srani. Wani ganggu karo Janaka. Janaka tapa ning tengahing samudra, gaya wayu purbane rat Kartipati iki lupa Jawa. Janaka le topo nendi? Ning tengah segara. Segara ngendi?
Oh iya ya. Suneh nek nesu ki takon alamate. Ora sak penae dhewe. Aku percaya kowe wong seneng nesu. Nek nganggo hitungan. Wah, gawe kesel. Kresna kongkonan aku kon ngoyak kowe. Lit nesu nek wis pernah nggone Janaka Litapa ning lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Ning kono Janaka Litapa wis ge nesu. Wis kagol. Wah, nggugu karepe dhewe. Yai Prabu, Koko Prabu. Piye? Para putra dipun klempaken. Oh iya, iya. Prayoga Yai. Inggih, Koko Prabu. Tinunun gadanira wirang tumandang setyaniko garwanira ing hong jumadung dawuh Prabu. Wa jumadung dawuh nadyaning kemuturun jangkar bumi jumadung dawuh. Nang apa Pakde kok anak-anak diklumpukke? Setyaki wonten timbalan Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan ana apa Pakde? Iki pamanmu Madukara dina samengke nggone nglakoni tapa ning tengahing samudra miturut kendikaning Sang Hyang Jagat Girinata lumantar Sang Hyang Narada paring dawuh yen to ya kuwi pamanmu Madukara nggayuh wahyu nanging ewadene bakal pinerjaya dening Sang Hyang Jagat Giripati nggone ngbelani karo atmajane ya kuwi Si Dewa Srani. Lajeng parembatuku Kanjeng Koko Prabu. Golek ana ing lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Ing kono pamanmu nglakoni tapa? Mangambak ana ing tengahing samudra. Mriki ngestaken dawuh. Janji ora iso nyelametke adhiku lanang Janaka aja kelakon dosa Gatotkaca Antarja Antasena Setyaki. Aku sing ora trima. Mriki ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Yo siap Pakde. Ora usah kuwatir, aku karo anak-anak kabeh Mladya Bala Ngamarta sing bakal nyelametke kahananing paman Janaka. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena, Antarja, Gatotkaca Setyaki.
nyenenake wong mati sing sabar narima mati keneng apa oh ora bakal tedeng aling-aling aku andani keseting Sang Prabu Dewasrani iki sapa mburi saka negaring Dwarawati Satringgar Boroji Raden Setyaki. Raden Setyaki Singa Mulang Jaya, Singa Mulang Jaya. Bima Kunting, Wedian Bima Kunting. Kuwi dibancaki kabeh ora jenengmu kuwi. Anggepmu aku piyayi ora sak pepadamu. Wresniwira, Edian Wresniwira. Tambak Yuda, Tambak Yuda. Areng apa? Cetha yen to wong Tunggul Malaya bakal ngendhak sikara karo pepundenku Kang Mas Arjuna nggone nglakoni tapa ngambang ning tengahing samudra. Ayo kowe bubar ora. Bali ning negaramu apa? Ora kelakon bali ning negaramu aja kelakon dosa. Ana tumenggung bali mung karyaran babu. Wani karo sing tawedeni apamu ora minggat tebak darem kene marganing patimu Singalena prapteng lalis parap. Kapake Dimas. Kowe iki nek ndek kekuatan ki dienggo, Kang. Mbangane kesel-kesel langsung dipendhem urip-uripane malah beres. Kaya mungsuh iki mau tak pendhem urip-uripan. Tak candak langsung tak bleseke nang lemah. Wis mati. Mangane dadak perang kangelan. Kurang-kurang bejane napase malah mengkis-mengkis. Iya Dimas, ayo kerubutan wong Tunggul Malaya ora bakal tak tinggal entak kane ati.
Sapa iki? Antasena, kowe wong Tunggul Malaya? Iya. Ayo cokoten. Wo, tugel gulumbu malahane. Ayo Kang Tugelen. Aku golek wong tugel nugel guluku ora tau ketemu. Saiki jajal tugel guluku. Wah, lakon dadi loro, papat. Papat wonge akeh ngundak radil. Oh, mati dening aku yo. Kowe sing nyo. Ah! Woi, dian. Ah! Oh! Ah! Hot! Ah! Sing do ngubengi segara kok dadi bubar iki keneng apa? Ih, katrenjo barisan saking negari Ngamarta, Mbah. Lho. Negara Ngamarta ya tekan kene. Inggih. Wigatine Wigatosipun nyuwun mapunten. Badhe nundung Wadyabala Tunggul Malaya sami mbelani dhateng Raden Janaka. Nah, nek tenan to kriwikan dadi krajakan. Keguyon dadi tangisan. Aku wis becek. Niating Prabu Dewasani sing elek mesti wong nek tumindak ala iki mesti konangan, endi-endi mesti konangan yakin. Kepoto. Inggih, Mbang. Domongi kok ngayal. Mula sing ati-ati. Kowe ketemu sapa? Temu Setyaki. Wah, kuwi wong Darawati ning ya sedulure Janaka. Kowe gelut karo Setyaki? Nggih, Mbak. Kula mbeta tumbak dheweke mbeta goda tumbak di sendal munggah goda mampir teng bathuk kula bres. Mampir nggawa apa? Nggawa goda. Mumet teng sirah. Pindhane nggon cengel jengkelit kula sumanggaken, Mbah. Wis ana mundur ana. Nggih. Nah, tambani kuwi. Nggih, Mbak. Sesuk nggo perang meneh. Nggih. Nek ana tanggapan. Nggih. Nanti kancaku mau kok ora ono. Ming dipendheme kok ora entuk metu. Kok ora pakem-pakem banget. Awame dipendheme kok ora entuk metu. Arep lucu nggo nendi kowe. Mula dipendhem ngono ya. Inggih. Wong kok ketertipen. Kula sumanggaken, Pak. Kowe ya kalah. Nggih, kawon. Ora ana sing iso dindelke. Mundur ana. Inggih. Nek aku sing maju dhewe mungsuh wong Amarta nek ming perjurit wingi sore ora ana apa-apane. Ming gertakane tok. Ming awak pasang awak le gedhe metikol ning jerone kosong kaya bumbung wong-wang. Beda karo wong tua-tua ngene iki. Nek gelem tumandang karya. Jaman nom-noman ku biyen nek kondang ya kondang le atos tenan. Ora kaya cah saiki gleleng-gleleng ning wong akeh ora wani jen. Ayo, kowe konyangan karo iki nujum saka Tunggul Malaya aku dukun aku. Aku Paramet. Kayak apa to kae? Paranormal aku. Nanti aku Paramet. Aku paranormal. Sapa sing ketok tak grayang ora dadi kuwanda ya dundang Begawan Jaya Walwi legane atiku. Apa sih pasrah semuanya?
Apa ngetak? Ayo, ketakno kekuatanmu. Pendhita tuwa dihantem ora apa-apa. Nah, apa-apa ayo wis. Ayo tangan loro kena senyaki. Ayo. Kaya dicokot lemut. Ming kekuatanmu wis sepira. Ayo ya, tutupna. Widyana mboten. Tutupna lekane ngene. Ayo. Ana prajurit Tunggul Malaya ampuh banget, Dik. Umure wis tuwek ning glelengi ra jamak-jamak. Sing disumbari dudu sapa-sapa. Lho, sing disumbari sapa? Ketemu karo Mak Cilik Setyaki. Mak Cilik Setyaki ngantem pendhita tuwa mau, pendhitane ora apa-apa. Raja ming kowe, nek ming kowe apa? Kakang Antarja sumbari grayang awake gletak. Lho, Antarja kakangku digrayang awake gletak. Lho niku kuwi tenan aku nonton tenan. Gatotkaca saka dhuwur ketap-ketap ngejlek pendhita mau bres mripate mlirik digrayang tiba. Sing terakhir aku krungu suarane dhek. Ayo, sing jeneng Baladewa ndi? Asli aku ora goro. Tenan aku ora gawe-gawe. Sing Baladewa ndi? Aku nek mungsuh bayi-bayi tuwa do tuwa. Sing jeneng Baladewa ndi? Sing muni ngono ki cangkeme sapa? Pendhitane kae mau. Tenan aku nek cara aku isin dhewe sampeyan ki ratu tur pengpengan kok ditantang berita iblis lan panon jajaran minggiro satra jae dhewe kono-kono nonton Mandura Prabu Prabu disumbari mati jong akhirat nyawamu bareng kowe mencet. Hei, ayo ki nonton Mandura Prabu Prabu sapa sing nantang karo Baladewa pengen dijong akhirat nyawamu pengen nyawang neraka jahanam parat kowe. Menungso rata tenan para iki menungsane iki. Iki menungsane. Iki ngapa ta iki? Iki ngapa iki? Kowe sapa kowe? Kowe sapa kowe? Begawan Jaya Walwil. Kowe wong Tunggul Malaya. Lha iya. Kowe wong Tunggul Malaya? Iya, dasar kepara nyata kowe sing ndur Sencaki. Iya. Sing ndur Sencaki sing grayang Antarja, sing grayang Garakaca iya. Ah, aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor manu Gandra Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor manu Gandra Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau aku Baladewa. Hubungane apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong rasane kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah selak. Ora usah kumbi. Pancen kowe satriya Digdaya, kowe berita Digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi ayo. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya, Mas. Astagfirullah. Kuwi sing gawe-gawe iki sapa?
Aku ki ra tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Ratu Mandura, Ratu Mandura sing sawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu aku nek ati kalah, aku nyembah karo kowe 20 taun tak kandhani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane iki ya trewek kowe. Manusia jajaran. Ati karo kowe. Kowe delok. Nek ra tak ngono ki ra ilang glelengmu. Oh, kapokmu kapan kowe? Mungsuh Pak Dekku perot-perot raimu. Rayoli binatang marang jajalan iblis lanat. Baladewa disumbari. Slagine Senopati sing degdawa sekti alintang jaya ning perang kowe ora wani nyumbari Baladewa kok kowe nyumbari Baladewa ki diapurmu kaya wah. Rupane kaya ngono kok nyumbari Baladewa ora. Alah. Amudar kowe. Anmudar kowe. Mesake ora dirasa kamanungsan. Matur nuwun Raden. Yo. Kowe wong Tunggul Malaya. Leres Napa kowe? duka. Mboten enten napa-napa kok diajar kok ulane. Ayo. Mergane ngopo? Ora perang. Perang karo sapa? Perang kali Raden Senyaki, Raden Nontarjo, Raden Gajeng Kaca kula. Kula undurke kok terus enten wong nesu. Duka sinten nika wau? Baladewa napa sinten? Baladewa. Napa Baladewa kok radio praseke. Matal-matal. Kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Nang Werkudara. Raden Werkudara sing kaloka konjang menika. Iya, iya. Nih. Kok HP kok mana? HP. Nyuwun foto kula. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Matur nuwun. Ajeng kula pasang teng wah. Wah apa? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane lho. Wah. Wah apa? Zaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo. Wonten gambare telepon. Wah. WA. Ning kula pancen muni WA kok angil. Gayeng men. Temu penggemar. Werkudara kok ketemu penggemar. Kowe iki satriya kok omongane cacamu kaya Petruk. Wah lah.
Wong Tunggal Malaya ora do bali ya. Osase dening Tata Madura Prabu Baladewa. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lir kin saking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias balewur jagat waisaning ubathara wayah pra jagat heladal saya nengah nggonku nitih Kyai Lembu Andini tapa ngambang ana ing tengahing segara ora pangling. Saya suwe saya katon ana menungsa sedakep. Ora pangling to kae Kakang Arjuna ya Kakang Janaka. Nggone nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing segara. Wantreng ngendikaning Kanjeng Ibu supaya dadi srana patine aku kudu nglepasake jemparing. Ing kedadian saka Iwang Pikulun Manikmaya. Kakang Arjuna, aja kaget ketaman pusakaku sirna margalayu ora kelakon kowe dadi lelanging jagat Kakang Janaka. Saya manengane sampeyan tapa ngambang. Lah rak tenan to ana telik Mangindrajala. Ngono mindak mboten sak mestinipun kali sampeyan. Sampeyan kaya kena perbawa, kaya kena pusaka kontal saka tengahing samudra nganti tekan gisik. Sinten sing tumindak mboten prayogi kados ngaten, Ndara?
Lemara remangus wamyu ngambreng kadi karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati. Wah, Semar ndak sawang Janaka Kuntal saka tengah segara. Kakang Semar, iki lakon apa lan ana apa? Lah kok dadi kaya ngene kahanane? Arjuna ora eling Purwadaksina. Sampean duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma nek ora iso nguripi adi sampeyan mboten enten gunane Ndara. Nuntun maring adhawuh Kaka Prabu. Siadi Kuntal saka tengahing segara. Ana apa, Yai? Kula piyambak mboten mangertos. Nalika kula lampah tapa brata wonten tengahing segara, kanthi lampah mangambang Kaka Prabu wonten kekiyatan tuwin raos sakit ing kula raosaken wonten ing dada. Satemah kula kendhang kampracundhang Kuntal kaprapal. Wonten ing gisiking samudra Kaka Prabu. Kowe ladala Petra dalem. Mara coba kowe tak kongkon nyiliya wujuding ya kuwi kapal. Waduh. Tengah segara kae tilik ana. Ya Gong ya. Mah aku ora dikongkon. Aku ora dikon kok. Kowe lah Petra kowe iki tak kongkon bendaramu iki kena ngapa men ngerti. Ayo to Gong. Emah. Karo Bagong, ayo to Gong, gelem. Kowe sing nyurung wae. Aku sing numpak, kowe sing nyurung. Nek wis weruh ngomong ya beres, ora usah kuwatir. Nek ngomong-ngomong aku saya klelep Petra iki. Ngomong-ngomong aku saya klelep ya genah wong iki segara. Saya-suwe saya jero. Wis kowe angge nyingklako wae. Manut karo apa jenenge lakune angin iki kok adhe kok iso weruh sapa sing tumindak ora prayu karo Ndara Janaka. Oke. Yo. To Gong? Wis weruh karo kowe. Ana wong tapa numpak sapi. Kok gek wong ngluku sawah? Kudu. Nang segara kok ngluku sawah ora. Lah kok ana sapine? Sapine ketoke ora sapi sak baene ya, Gong. Kluntrunge. Wah. Apa? Kluntrunge. Kluntrunge saka emas mutiara kaya ngono. Matna. Wo, wis ngerti aku. Sapa, Tru? Anake Betari Durga. Wah, wis keparat. Sapa ya? Sapa? Dasamuka. Ngawur. Anake Betari Durga. Anake Betari Durga iki sapa ya? Ana tulisane ra? Ana. Ana tulisane tak waca ya ora ana tulisane wis rasa diwaca ora. Ora seneng-senengan lho, Tru. Heeh, wis ngerti aku. Wis kene wae wis weruh pokoke. Nah, candhak aku. Dewa Srani. Dewa Sari. Oh. Dewa Srani daturke Ndara ya.
Sapa? Kula ngangge blabak sing entreng sing iso kemambang kula nciki wong loro karo Bagong. Blabak kentir rombak saya nengah. Ketok wong sing tumindak ora prayoga alin Ndara Janaka. Petro Konduwa sapa? Panusmaning jajalan wani nglimpe karo Janaka kok sik ora sak susu iki dirembug sik inggih. Sapa Petro? Kula tamatan sing ketebian. Wonten ingkang nyarengi tapa mangambang. Ndara Janaka. Lho, ana sing barengi tapa ngambang? Tapa ngambang? Sapa Petro? Songo, Gong? Hah? Numpak apa mau? Numpak kapal. Sing barengi tapa Ndara Janaka mau lho? Numpak sapi. Heeh. Lho. Ana sapi ditumpaki iso ngambang ning samudra enten. Lho niku aneh ta. Lho kula dhewe ya gumun awune. Lho numpak sapi bareng kula tamatke jebul anake Mbah Kasan. Totok gundulmu kowe. Sapa kok anak sapa kok? Durga. Betari Durga. Lho, anake Durga yang ngono Dewasrani. Nah, niku piyayine. Sapa? Anake Betari Durga, Pak. Dewasrani. Heeh. Dewasrani tapa kok numpak sapi? Oh, ki Pak kluntunge kaya emas kae kemila. Sanslik, kemila sanslik. Kemila mengkilap kae lho, Pak. Kuwi cetha. Cetha nek kuwi Lembu Andini ya dombane ro bapakne. Dewasane kok ndek panah ampuh iki. Wis Petro mundur. Wah, Semar arep ngopo iki? Ndara Janaka sampeyan kudu males. Males kepiye? Kudu males dijemparing. Nek perlu Dewasrani sak Lembu Andine dijemparing. Mengko yen aku didukani Wang Pikulun Jatimurti. Mengko nek Bathara Guru nesu kula sing tanggung jawab. Nganggo pusaka apa Kakang Semar? Niki mawon pusakane mboten sah sing wes. Pak, kowe kok aneh-aneh ki ngopo? Dadi wong kok malah dadi apa jeneng iki? Sing nggo ngresiki curek, kowe ndasmu. Iki panah, Petro. Wo panah. Wah. Yung. Wo. Panah kok ditothok kok yung. Janaka Kakang Semar dadi panah wis gunakno. Gunakno dienggo males Dewasrani kae. Koko Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Inggih Koko Prabu.